ditajake setunggal tembang. Heeh, senengane masyarakat kene. Oke, apa, Met? Ayo yes. Oh, I yes sing nggonku mau ki liyane kok, So. Duh, dewa-dewa gedhe tawa. Iso gedhe dawa. Nek sapa? Gadahane maratuwa. Kowe ki aja ngawur. Pamur ngaji. Maratuwamu cilik. Ya, tak plunuti, tak odoti. Suwi-suwi mundak gedhe. Iki ya nyambung. Keluarga jorok tenan ki. Nanti kaya gulu kendi. Dek Santi, Ya, Pak. kita adalah keluarga yang solehah dan soleh. Tidak boleh nyanyi-nyanyi seperti itu. Tidak boleh jorok ya, Mas. Ayo nyanyi yuk. Yeleh. Nyanyilah. Jawab. Sapi. Sapi to kok. Sapi ngerokol kowe. Sapi-sapi nih. Lho Pak Didi aku tidak sapi, Pak. Kowe sing ora menjiwai. Nek aku muni sapi kowe terus. Oh no, mosok kalah karo wayangane Pak Didi. Iki mau lakone apa gak ngerti? Lakonnya apa? Taman Safari. Kok iso taman safari ki to? Lah saenenge kewan metu kabeh. Ayo nyanyi, Pak. Ayo nyanyi. Oke. Sabar ya Dik Santi. Oh. Dadi dagelan penak. Iya. Mak-mek ngene iki perasaane dalang ya. Kowe Aku ki sing bayare ra tau ndemek ngono kuwi. Lah icol apa piye? Samene mbane sing paling rugi sapa? Coba. Pak Kades. Nyapa to, Pak? Iso nanggap ra iso ndemek. Pak Indra to? Heeh. Alah gak mungkin wani. Lah nyapa rek gak wani? Lagi wedi karo bulurah. Saya nabari wangku. Rasanayu ancerune. Ora moka atiku. Ati kowe. Kesemen sedite aku. Mas Dodok, Mas Komet, selamat malam sugeng Selamat dalu. malam. Selamat malam, Dalu, macange Pak. Mbak Limbu, Macange Mbak Wilujeng Limbu. Dalu. Piye kabare? Alhamdulillah, pangestune jenengan. kasih panjenengan Bapak kula paringi anu sehat. Nggih, alhamdulillah. Seto. Nek ngomong iki genti-genten to. Lah yo. jenengan mau tangklete pripun? Lah wau Mas jenengan Komat, takel nek Mas kula mboten Dodok? jawabi mangke kula salah. Cak Dodok, Cak Komet. Nggih. Lah nggih. Padha seger waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat seger waras, seger Pak. waras, pikantuk Ya alhamdulillah pangestu panjenengan kula Dalu punika sehat. saged Napa panggih meneh malih. dalu punika panggih melih kula remen sanget. Nggih. Tak wek-wek ra iku. Monggo, monggo. Seneng. Monggo. Bahagia kita ya. Jak omong angel men. Lah jenengan lek ngendikan ra ngoten Cak Komet, Cak Dodo akhirnya sing semaur tiang kalih. Oh ngono. Oh ya. Kedahe nggih setunggal-setunggal. Siji-siji. Nggih, ngoten lho Pak, gitu. Cak Dodok piye kabare? Alhamdulillah sehat wilujeng Pak, pangestu panjenengan. Iya. Jenengan dos pundi Pak Alhamdulillah pawartosipun? sehat. Sehat nggih. Alhamdulillah. Jaga kesehatan ya. Nggih, nggih. Saben dina awake dhewe iki ya ngene iki. Nggih alhamdulillah rezeki ngoten niku. Teko kene jam pira iki? Wau dugi mriki mun jam 8 wau sonten Pak. Jam Radian. 8. Jam 8. Ah. Luar biasa piyayi mriki grapyak Pak. Heeh. Saestu lho. Grapyak tenan. Grapyak Ora semangat. kaya wong kandangan kene. Nggih, piyayi kandangan niku wah sabar-sabar grapyak-grapyak nyedulur, Pak. Tenan. Kula nembe mawon transit teng wingking mriki. Transit kene. Bali desa nggih? Iya. Bali desane mawon megah
megah luar biasa bangunane. Nggih. Jos Enten asene enek asene. saking megahe, Pak. Piye? Teng mriku enten kamar VIP. Ning ndi kuwi kamar VIP? Wingking Ning jero? kula buka jebret. Heeh. Lah kok isine toilet to, Pak. Kecelik kula akhire. Toilete ombone. Toilete kados niku lho kolam renang kandangan luar biasa. Luar biasa. Toyone, Pak. Iya. Banyu kula nylecet soer. Heeh. Wadem. Adem. Nggih lek teng mriku panas, Pak. Heeh. Pasugatane nggih banyu mili. Tumpenge keman. Tumpenge enten panggang, enten bucenge, enten mie, enten wah luar biasa. Sing istimewa niku setunggal, Pak. Apa? Kopine wong kandangan jos. Kopine wong kandangan. Kopine pahit era kaprah. Lali paling mboten diparingi Lali ora gula. diparingi gula. Paling pesen kula nggih ngoten. Piye? Pahit napa manis, Mas? Kula pahit. Lah akhirnya tenan gak diparingi gula. Kowe apa to, Mas? Kowe apa to, Mas? Kowe iki. Wonge lali kita ora takoki aku. Lah nyapa? Bar kowe aku. Lho, ya ngene nyuwun sewu Pak Didi. Piye? Wong awake iki ya wong telu to nggih. Heeh. Wong telu ki kudu ditata. Ditata. Aja sampe omongan kados wau tumpang tindih. Heeh, dirungokke ora penak. Mboten kepenak sing mirsani mriku kalau piye kok omongan kok padha murat-marit teko ndi-ndi. Mulane kedadi kaya tata cara. Kae komet yang njaluk ngomong. Pengen ngomong. Oh, Kaya tata iya. cara Mas, Ya, mawa ditata. desa mawa cara. Ya ta. Heeh. Lek kowe pengen ngomong, nek aku ngendikan kali apa omongan kali Pak Didi, kowe ngomong nganggo kode. Piye? Kikuk. Kuwi apa? Kikuk berarti sing ngomong gantian. Aku mundur kowe maju. Aku kermuni kikuk ngono. Kikuk. Piye kikuke piye? Kikuke sing mentes no. Kikuk. Kikuk. Kurang madhep rono. Kikuk, kikuk. Nah, madhep rono lambene. Kikuk. Nah, lambene randuk dawa. Ya. Dadi ben ketok mentese. Dadi kodene Kikuk. Ah, Angger iya. kikuk ganti sing ngomong. Ah. Nggih. Pokoke syukur alhamdulillah nggih Pak Didi. Heeh. Saged ditimbali mriki bombong manah kula. Mm-mm. Nembe sepisan mriki luar biasa. Ya. Nembe bakda macak. Wah, panitia teng wingking mriku Panitia. banser. Ah. Nyuwun foto wonten wah enten tiyang 150. Wah iya, wong Sing 150. foto nggih, sing Heeh. foto kuatuk. Teng wingking. Kikuk. Sing foto niku kuatah, Pak. Heeh. Sing nanggap tesih arang-arang. Ning Durung. mboten masalah. Dereng nggih. Durung. Piyayi mriki lek kadung demen, kadung seneng Wah, mesti tenan. ditimbali melih Wah, nggih. toh. Nembe. Kikuk. Nembe kikuk kok. Tujuane kula kali jenengan mriki napa, Pak? Jalin Silaturahmi. pas Ah. seduluran. Iya. Lagi ngoten nggih. Wong sing Kikuk. Kersane napa? Kersane lek Asa nyapa mok bungkem. arep omongnya mbok ganggu kikukmu. Tanganmu mambu telek. Lah ya aku berkongguri mone. Kikuk. Lho kok kikuk piye to? Iki. Iki Pak Didi, Pak Dalange Oh, tak kok malah Pak Kikuk. Pak Kikuk piye? Pak Dalang kok dikikuk iki piye to? Pripun Pak sampun kikuk? Lho kok sampun kikuk piye to? Sampun teng pun dangu nggih negeri iki. Wis marambah makaping-kaping aku pentas ana kene. Teng mriki? Sering. Heeh. Oh, nggih. Lah ngejak awake dhewe kok lagi iki ya to. Lho, ancen pas sagete pas dino iki, Mas. Oh, Lho pirang-pirang nyangan tak hubungi ya ora iso, jadwalmu tempur Nggih. penuh. Pancen kula nggih ngoten niku lho Pak. Niki kan cara kembang itu mekrok-mekroke. Wah iya. Berarti Iya. Heeh. Percaya ya aku. apa? tanggapan kula tebih-tebih. Aduh. Oh, berarti Wow. Tegese iki papan panggonane saka Banjarnegara adoh Banyuwangi adoh. Mboten. Mate badhe winginane libur tanggal setunggal, tanggal kalih mboten enten, 3 mboten enten, sekawan nembe enten. Ngoten niku tepi-tepi niki sekawan enten mungkin malih wonten malih tanggal 9. Mas. Kuwi berarti jawabmu sepi. Ngono kok mau omong tebih-tebih ki lho Sing kok penting omonganmu. sehat ya Pak nggih. Sehat. Ya niki wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi nggih Pak. Nggih, bersih desa. Bersih desa, Teng desa pundi? kandangan to. Kecamatan ndi? Kandangan, Kabupaten? kandangan. Kandangan kabeh gundulmu amblek no kuwi kok sok. Kediri. Kabupaten Kediri. Nggih, Piye? ngapunten rati randat. Heeh, Niki, sababe Pak. Nggih. Lah niki wau mampir mampir ning ndi? teng Tambi dulu. Dadi Kowe mampir rono median. Mampir ning lapangan kono median. ngecek tadi Mampir ning ndi, Mas? Tambi. Kuwi enek apane? Eh?
Gak ngerti aku lagi rene pisan kok. Jaranan Tempat wisata. wisata religi. Wah, berarti kono wah pondok-pondok wakeh. Iya. Aku engko melok mampir ya, Mas. Iya mampir. Penak ya. Penak. Berarti ning kono suguhane akeh. Gapyak kok. Gapake piye? Iya, lagi kenal-kenale ora kok langsung monggo Mas ngono. Lah kowe terus piye? Aku yo langsung blunus ngono. Lah enek apane? Enek apa? Reno-reno to. Contone. Teh tawar. Wih, Terus enek neh apa? tawar. Lho, kok tahu? Teh. Lho, kok kuwi tok to, Mas? Ya guru kuwi tok. Berarti mari mampir mas ora barang cukup. kok. Dalam? Bakul mari mas barang nih kono. Lho, Mas enten Oh. bakul es marimas niku. Awakmu liwat lho. Liwat kono men gak percaya. Nggih. Mari mas. Weh. Mari mas. Berarti dalange ya kok kono. Ketok sampean yo pelaku nih. Sadurunge kuwi rono aku wis survei dhisik. Berarti ya kono padha ae. Sampean jebule yo njajah desa Melankori. Tempat-tempat golek pengalaman. pancen teng mriku tempat pengalaman tempatnya jenenge Al Nikmat. Nyuwun sewu Pak Dalah. Iya. Nembe sepisan mriki kula tak pitepangan rumiyin kali sedaya warga kandangan mriki. Monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, pripun Bu sampun ngantuk dereng Bu? Alhamdulillah. Adik-adik wis ngantuk purung, Dik? Alhamdulillah. Semangatin. Mbok beno nak ngantuk ya turu dhewe to kok. Ngene kok mbok takokne. Mas, iki jenenge Gapyak Semana kalih Gapyak piyayi ning mriki. aja lamis-lamis. Lamis-lamis lambe. Pun ngantuk lho, ketok padha ndelok kene kok pun ngantuk. Iki kabeh nunggu. Limbuane jam pira ta? Limbuane jam pira? Ih, lambemu kok Lho kok malah ditakoni pun ngantuk. Lho engko nak ngantuk ya bubuk dhewe to. Iya, iya. Ngono. Ibu-ibu pripun Bu sehat nggih? Lho, malah ngelokne. Wong kene karuan sehat madhep rene kok iso takok sehat anggap stroke. Angger ngene iki mesti sehat kabeh. Wong sing seneng tontonan ki mesti wong sehat to. Mas, iki jenenge menyapa warga komunitas Ora iso nak menyapa kuwi. masyarakat. Sapa? Niki sapa? Lah kuwi menyapa. Lah kuwi jenenge nyapa koclok kowe iki. Lambemu kok iso ibu-ibu ingkang rawuh kula nderek dedonga mugi-mugi ibu-ibu putra-putrane dadi putra ingkang saleh lan salehah nggih. Amin. Sing lengkap. Lengkap piye? Lah nak gadah putra anak urung. Pamane majer. Majer yo sapi to. Sapi yo kapok kowe iki. Mandul. Mandul. Lah kurang lengkap piye to Mas? Mungkin Yo ndonga mesti apik. donga ora kulak ki sing lengkap mugi-mugi sedaya kemawon kula dongaake ingkang gadah putra dados putra ingkang migunani saleh salehah. Lah sing ra ndek putra. Ingkang dereng gadah putra monggo gawe Kok iso gawe kok enteng men omonganmu ya gawe. enteng to to. Gawe rumangsamu gak susah to, Pi. Angel lho kuwi. Susah apa? Lho angel lho gawe anak. Wong Ya Pak ya. nyuwun sewu lho ya. Piye? Mumpung neng kandangan tak omongi. Nyapa? Tanggoku ki enek omah-omah rumah tangga 5 tahun lebih. Nganten anyar 5 tahun kuwi urung duwe anak nganti seprene. Terus? Nomahku dolan tak kei syarat sarana mulih meteng. Duh. Berarti Bar saka ngomahmu bar kok kuwi, Mang. omahmu Meteng. berarti iki kelakuanmu. Oh. Lah bar konggonmu kok mulai beteng? Nenggonku ki karo bojone. Oh karo Wong bojone. loro ngono lho. Mbok kei syarat. Tak kei syarat. Meteng. Carane piye? Gampang. Piye kuwi ben cepet Carane meteng? enek loro Mas, Mbak, aku ngono. Piye kuwi? Wong anak kuwi penting sebagai penguat dalam rumah tangga. Ya. Carane enek loro yaitu secara medis atau alternatif. Kuwi penting untuk secara- pengetahuan. Secara medis ki piye? Medis ya iso konsultasi kedokteran nenggone kandungan. Antara lanang mbek wedok ki sing lemah sing ndi kudu diperkuat. tes kesuburane. Iya no. Tukokne Kuwi obat. Tukokne obat. Kuwi secara medis. Medis. Dan nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh pijet. Ora. Pijet terapi ngono kae. Terapi. Mboten usah. Nganggo minyak pijete nganggo minyak. Alah, aja lunyu, aku tahu kena kene kok. Dipelurut ngene, duwak ngene. Perkara lunyu. Oh, gain body. Ada, aja. Lah diurutno kaya ngene to, Mas? Kaweri. Lah diurutno piye? Diurutno ya mesti aku sik apa kowe sik terus dalange terus yoga-yoga sing ndi sing selo, sing nganggur. Lah kuwi sapa ngerti apa Pak Lurah. Jlok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Sing penting kan duwe anak. Anake wong akeh. Aduh.
Asem ibu saiki Syukur. iso kena meteor. Meteor apa? Kowe apa duwe? Ora duwe piye padakno kowe. Jere wis gak enek. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bu, Pak, menawi dereng tepang kula, nami kula nggih menika Dodok, nami asli kula nggih menika Aliando Alcantara, nggih Bu nggih. Bu kok gak penak sae Bu. Kula ngomong Aliando kok Bu. Aku angger jangger dhek kenalan aku melu isin. Meksa ngono lho. Lah iya. Aliando Alcantara. Ngono iki pantese bocah putih. Anake Cina matane rada sipit. Lah aku ya putih nek kok. Putih putih. Terus Guluwe ra duwe Aliando. Wong gulu ya duwe to Mas, wong kene ya komplit to. endi? Iki lak gulu. Oh, ra ketara. Lho, Ra ketara piye to? duwe gulu diceluk penak lho to. Piye? Celuken to? Met kok met. Dalem. Loh, aku ya padha aku ya duwe gulu. Buat celuk ya iso mlengak. Dok. Dalem. Sawake le ra duwe guluwe. Tak omongi. Apa? Iki yo duwe cuma kakean lemak aku. Kuwi ora lemah. Lah apa? Gajih. Gaji mbek karo bakso to piye kok so. Alhamdulillah dalu punika saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Ngapunten ingkang kathah, ingkang baku kula namung saged derek dedonga mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya, hayam hayem tentrem Allahumma. Amin. Kang, kata-katane piye, Kang? Wih, Kata-katane ngene, Kang. Kang, kata-katanya Kang. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep Kang. Kowe ngomong ngono ae saiki. Cakep, Iya, Kang. Cakep. Mangan siwalan cacahe siji. Cakep. Mugi-mugi warga kandangan tansah pinanggih atau tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Mangan siwalan cedhake sumur, Kang. Mugi-mugi sedaya warga kandangan tansah panjang umur Allahumma. Amin. Ganti kowe Mas, ganti kowe Mas, ganti Mas. Kata-katanya Kang, Kata-katane apa, Mang? kancaku mangan mie sukses malah bangkrut. Tuh. Kata-kata kok gak membangun Lah, kowe belas kata-kata to, Pak? nadamu ya ngono. Kok gak ndongakno kata-katane ki sing genah ngono lho Lah, kok. aku tahu krungu nang TikTok ya ngono. Piye kok so? Kang kata-katanya Kang. Nada-nadane kan ngono ta. Kang ganjaku omongane keduring kesambar bledek. Bongko. Ya anten po cangkem jane Ah, kok. cangkeme keduring rasane tanggane kowe ki lho ndang mluk salam dhewe kono lho. Kowe ki sapa, jenengmu sapa, omahmu ndi, Wis penyakitmu? padha ngerti ya. Wis padha ngerti ya? Piye to? Lagi pisan lho Mas panggih masyarakat kandangan. hafal. Tak takletke kalih warga mriki. Ah, jajal. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng mriki sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Dereng. Pun kenal napa dereng? Dereng. Urung nok celuk. Ha iki tok liyane. Seliyane. Wis kenal kabeh kok. Seliyane Jajal tak mburi. nyuwun sewu sedaya kewan ingkang teng wingking pun tepang kalih Mas niki napa dereng Pak Bu? Ya ra. Dereng no kok. Masa ta? Kowe iki lambemu. Ya tak kenalan. Tak kenal. Ada pepatah mengatakan tak, Tak kenal maka tak tak sampluk. tak sayang kok tak sambut Sayang. gitu kowe iki. Duh. Kenalan kok malah gereng gerugu. Nata swara. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wayangan apa pengajian ta sini? Duh. Mas kowe aja cengengesan ibu-ibu wis Malah terkesima cengengesan, seneng lho lah, panggih. Aku tuh guyu. Aku kudu napuk kowe, teruse iku lho. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye to bocah? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yen sewu nah enten salam ampun cengengesan. Dijawab. Salam niku saling mendoakan. Lambemu kulo kok mbayani. Wong sing kliru ki kowe to Mas kok malah. Kliru piye ki mukadimah kok kliru. Mukadimah ibu-ibu guyu perkara kata-katamu kuwi salah. Kata-kata piye to? Kuwi lho sing mbok ucapno salah mulane ibu-ibu guyu. Sing piye to? Apunten Pak, kula benerke nggih. Benerno to? Wong nek sekolahe bayar marmut yo ngene iki lho kowe iki. Pijet. Pijet ngene lho sing bener. Asolat was isik to tak warai isik kamu diem dulu. Yuh. As-sholatu wassalam
Komet. Apa? Kamu jangan umi dong. Kamu umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Kowe kenapa? Mambu tahu. Karek nyedot rewel kowe iki kok Ngedot iso. iki wangi mono. Mulane ta meneng dhisik ben aku ki ngajari Iya, iya. awakmu. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ngono lho. Wah, lah kurang ambiak. Ambyak ki pari to piye kok ambyak ki. Anbiya. Iya, Apa? ambiak. Anbiya. Iya, iya, Apa? ambiak. Anbiya. Iya. Anbiya. Ama ba'du. Duh, ya apa to bocah ki? Bocah ki Langsung dijujuk. Lah kok langsung dijujuk gurine tok iki piye to bocah Para ki? bapak-bapak, Bapak. ibu-ibu tembuti, Pak. Duh. Kowe ki ape piye to Mas jurusanmu ki? Iki teknik komunikasi dengan penonton. Ngono kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu kula teng mriki, jenengan teng mriku. Dalu punika mriki lan mriku dados tunggal wonten ing papan panggenan nggih menika saged ndongaaken masyarakat Kandangan, desa Kandangan dados desa ingkang maju. Maju malah dalan ki lho embong. Maju teko kono gak mobil bres bres bres. Mbene kene wae. Mriki mawon. Sementing kowe kok goblok men to kok. Lah piye wong Pemerintahane niki? maju, pembangunane maju Allahumma. Amin. Ingkang mandhegani nggih menika Bapak Kepala Desa, Bapak Indro. Menika matur nuwun, Pak Lurah, Pak Kepala Desa. Lah kowe kok wis Kandangan. kok wis ngerti Pak Lurah Pak Hendro. Alah ngapal aku jagong kok. Jagong kali Pak Kepala Desa. Nggih no. Peh. Berarti Pak apal? Apal. Eh. Pak Kepala Desa Pak Indro. Cari ing ngriki Carike sinten? Sunarto. Lah kok apal lho Gak kowe? percaya takono. Nggih to Pak, leres to menika sekdese Pak Sunarto nggih. Walah sepurane lho Mat kowe kok. Ora dadi apa-apa. Alah. Lagi ngerti pisane sombong ra kaprah. Pak Cari Pak Sunarto. Sunarto. Kowe kok yo ngerti lho, Mat. Jagong wong ki serawung ngono lho. Jajal nek iki tak takoni neh sak teruse iki. Apa? Sapa sing dadi bedan kene? Haha, karo nek gak ro mripate api nglumpuk klerak-kleruk kaya nyuloh kodhok. Ora aruh piye yo. Sapa Bu bedan kene? Bu Muharti. Leres, Bu. Bener. Sepurane tenan yo, Mat yo. Ora dadi apa-apa. Alah ngono neh. Kowe kok ngerti lho bedan barang kaya Aku paham. apa lho sing ra roh? Berarti wis piyayi mriki apal kabeh kowe. Kabeh wis tak survei. Nah iki mesti kowe gak ngerti. Aku ngapalno kuwi tok lho. Berarti apalmu sithik tok. Ya. Jajal sik aku takon meneh. Sapa sing masak ning mburi kono kowe nek ngerti? Iki aku ngerti. Sapa? Maktun. Soalnya aku ngerti kenapa? Kenapa kok ngerti Maktun? Aku bar diseneni. Lah lapo? Lah, aku ditokne kono to, Pak. Lagi ngene. Mas, hop. Metune kono lho, metune kono. Ya ampun. Lho, kuwi mau Maktun. Sing ape njaluk masakan ya sapa? Aku liwat dilu ae ape. Kuwi yo kowe iki sabar Maktun salah. Hop. paham. Metu kono. Bener Maktun, kula Pun, mboten metu, nyalahke pun. Mak. Apa iki? Kula mboten nyalahke Maktun, Mak. Anu Pak kok. Lah Mak. ya. Sing Soale siji yo ngono. sing siji piye? Panjak ya. Lah kowe jawab piye? Oke. Masa Sapa kuwi? enek engko tak anu wonge pokoke bunder. Kaya apa? Urung tak Kaya apa? kowe lato-lato. Kuwi perangkat kene celok. Ayah ora urusan. Wong balik gak badhe teng pundi lho ngono kok. Panjak. Modele iki lho piye aku kene. Kowe yo jawab pi. Aku yo oke aku. Akhire disalap di. Kono ruangan tapi ber-AC. Lek kula mboten. AC-ne rusak apa piye to? Lah nyapa? Kok muni krok. Nyun sewu Pak niki kula bener e. Apa? Kuwi yo mboten AC rusak, Pak. Niku enek wong turu ning kono, wonge gedhi. Nek turu ngorok. Jadi iki nganu, klambine putih. Mboten lho. Mboten ireng. Ireng. Mriki Enek gambarku. Nggih. enten tulisane Didik Wibisono. Kuwi Mosok wonge teko. bojone Wiwin lho. Bojone Wiwin. Oh, alah tak kira merek AC. Apa nek merek AC kok krok. Krok Lah lambe. terus guri nek krek
Ngono ki. Kuwi sekrenge pedhot. Tapuk kowe iki lambemu. Nggih sepuntene ya. Tapi kula mboten nyalahke Maktun Heeh, wingking piye? wau. Napa? Soale Maktun pun trauma. Wau pas masak sonten jam 6 magrib. Heeh. Wonten kucing liwat trundul-trundul mangan iwak. Lah iki dikira kucing anggora. Bener Maktun kuwi. Woe api-api oh, kucing anggora iki pantese awakmu lho. Lah nyapa? Kucing anggora kae irunge piye? Pesek. Pesek. Pipine Maju. Lah iki. Wah, kucing anggora kae pesek, pipine maju. Iki cah cilik bareng tunggale. Lah iya, apa ten kaya anggora ya, Dik ya? Heeh. Hidup anggora. Apa kuwi hidup anggora? Wong kene mawon nek sing ngrasani ibu-ibu lho bener. Ya apa? Kuwi to dagelane dodok. Kok saiki malah ketok putih awake lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok Kaya sapa? Kirun ngono. Kuwi ya dirasani. Aku. Kuwi lho kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya kirik ngono. Ora apa-apa kowe karek Iya, oke ra apa-apa. ki mau Maktun sing masak. Meng masak to. Kowe kok ya ngerti perkara bar diseneni. Bar diseneni ya. Lek aku takok siji pisan kas nek kowe iso bayaranku dina ki peken. Satutane entek muk teko Maktun tok. Ora mbadok lho. Ora masalah disekseni piyai mriki disekseni pale Pak Didik. Tenan ya? Tenan. Ayo. Sapa sing dadi tukang pijet kene? Geblak kowe. Kowe ra mangan. Ya. Bayaranmu tak pek. Monggol Aku lagi bar pijet kok. sapa? Sudiono Gundul. Enak kene. Takono. Nggih, Ana- Bu leres. Ora bayaran. Ora no kok. Iya no. Ak. Bener mboten, Bu? Lho, kupinge bosok bocah iki. Enggak. Iwangi aku to, Bu. Wes aja bayaran ya. Ya, aku- Disekseni Pak Didik, disekseni para penonton. Aku sesuk bayar Bang Mekar 75 ya. Wah, lah pinten aku cek torok wakeh kuwi. 250. Ah, yo tambahi to 750 lho. Oh, makane. Ora masalah. Iya ya. Dongamu apa kanggo warga mriki? Apa? Lho kok apa piye to kok sok? Ya Eh? paling gak ndongane apa ben piye ayo ngono to. Lah masalah iku lho, aku ndongakno keluargaku ora berhasil kok. Ndongakno wong kene. Lah nek trimo golek donga ya nanggap kiai. Duh, maksudnya ora ngono. Lah piye to? Tegese ki awake dhewe ditimbali mriki ki kon piye lho, Mas? Ya kan ngene iki, guyonan suka parisuka. Maksudnya sampean sangumu apa rene iki? Ya dhuwitmu. 300 to, biasane 500 ki 300. Maksudnya kowe ditimbali mriki ajeng maringi napa ngono lho, Mas? Lho engko ki awake dhewe arep-arep diparingi. Ya ampun. Kok malah maringi? Jelas kowe kok angel men to. Angel lho. Maksudnya ditimbali mriki ben suasana ketok mekan, ketok abyor ngono lho, Mas. Oh dipasangi lampu tuh. Awake dhewe sebagai pengorek. Oh disumet dibong. Terus ngebong dasmu pisan lho. Duh kok gembira men to we? Maksudnya do didongakno piye ngono lho, Mas ben Lah kowe piye? iso apa ora nek iso ya kok kowe kok. Ya mugi-mugi warga mriki guyub rukun. Ngono kan ya apik to, Mas. Ya sehat, ya waras nggih, Pak nggih. Bener. Sakniki sehat tok nek mboten waras Ah, wah ah. repot. Sehat ora waras ya repot. Lah nggih, waras mawon mboten sehat nggih malah repot. Ah, Kudune ya sehat, Ya ya waras. waras. Khususnya ibu-ibu mriki, mugi ibu-ibu mriki tansah sehat, panjang umur, waras, anggenipun nyambut damel diparingi lancar Allahumma. Amin. Pokoke ning desa utawa ning Lah kowe kampung. ki ndongakno kok nek kususe iki lho. Lho, ning dinggon Mas. Ndongakno ya kabeh. Survei membuktikan menurut BMKG. Lho, apa ya? Ada BMKG barang. Menurut survei kula, Pak. Heeh. Teng desa pundi mawon kok ibu-ibuke kuwi guyub rukun, iso srawung, iso raket karo tangga teparo. Insyaallah desa kuwi bakal maju. Soale apa-apa kuwi sing nyekel wong wedok. Nggih napa mboten? Apa-apa sing nyekel wong wedok. Wong wedok jenengan tanggapan teng mriki angsal dhuwit diparingke sinten? Bojoku. Bojoku wong wedok sing utama, Mas. Tapi sing nyambut gawe, Wong lanang. lah iya. Utama ya wong lanang. Ya ora iso to, Mas. Nyuwun sewu kula jelaske, Pak. Piye? Wong wedok karo wong lanang kuwi sing diutamakan dalam rumah tangga adalah seorang wanita. Karena wanita itu pekerjaan yang paling penting. Contohnya mawon, wong lanang iso sukses contohnya kowe ya. Iso ketok resik, ketok bagus, licin pakaianmu, kuwi minangka berkat wong wedok. Ngapa? Jasane wong wedok disetelikakno wong wedok, ya apa ora bojomu sing nyetelika? Ora. Aku laundry yo. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan rapat enak lho. Alah. Apa kowe sombong men.
Wis apik dhewe kowe. Ya apik pancen Iki kasih tak nyata. omongi Mas, tak buka ning gone kandangan kene Mas. Bukaan. Kowe iki lho iso kaya ngene ketok awakmu apa iki ketok gedhe ngene iki. Kowe tangi melek sapa sing gawe kopi nek gak wong wedok. Alah wong perkara kopi gawe dhewe iso aku. Piye? Kopi karek nyethekno kompor kei bubuk kei pasir dadi. Pasire pe ngecor kowe. Gula pasir. Lah. Gudeg no kok. Gudeg piye lho kowe ngomongku pasir kok. Gulane tak susulno. Berarti bapak-bapak wis jos dhewe. Ya jos kepala Hebat rumah dhewe. tangga Kepala Mas, tapi nyuwun sewu, kowe tangi melek digaweno kopi. Kuwi esuk lho, pengen maem, pengen sarapan, sing gaweno ya ibu-ibu kowe jek ngrepoto wong wedok, Mas. Ora tau ngrepotno. Kok rong tau ngrepoto piye? Panganan aku pesen. Apa jenenge? Opo ae pokoke pangan pengen apa pokoke teko. Jenenge apa? Seluk order kuwi. Apa? Order Piye-piye? kuwi. Lho panganan teko dhewe pesen teko dhewe. Parah kowe zamane online to saiki. Lah iya Kowe nek jenenge wis apa? seneng order kuwi awake dhewe pesen apa pamane pesen kare Ya. apa wis pokoke terserah. Jenenge apa? Jenenge apa? Order kuwi lho. Order-order ndasmu amblek kuwi. Pokoke der-der ngono to. Deder delivery order. Lah iya kuwi lho. Tabehmu. Ora ngerti no kok Lah iya aku gak tau ngrepotne. Tapi nyuwun sewu Pak Didik, niki kula Apa? jelaske. Ah, ah. Wong wedok ki tetep diutamakna dalam rumah tangga. Ya. Soale apa? Wong wedok ki nyuwun sewu kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Sing bobot wong lanang apa wong wedok? Wedok. Lah iya, wong wedok ki bobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi berkat jasane wong wedok. Kowe negene wong wedok, apa gawe anak kondi Mas kowe? Lah wong wedok nek gak wong lanang setor material apa iso meteng? Potonganmu kaya ngono ki rasa kemlinti. Wong kabeh iki bekerja sama. Bekerja sama tapi sing hebat ki wong wedok. Ya aja diremehno bapak-bapak no piye. Aku ora ngremehno tapi dina ki sing hebat tetep wong wedok. Hebate. Penguasa dunia. Loh. Penguasa dunia. Lah piye penguasa dunia? The Lho, power. tepuk tangan Ibu-ibu. Lah. Ayo ki wedok kabeh hak. Ayo wong wedok ki penguasa Jane saiki. sekali-kali sing cedhak kene bapak. Ora iso. Terus Kowe tak omongi aku Mas. anggere ibu-ibu nang ngarepe mas sedih kabeh hak. Lah apa? Lah apa, Mas? Tahu Pak munggah ini njaluk lagu apa Mas? Lali janjine ngono. Lali janjine. Sing nang ngarep ibu-ibu ki ngemiki anake. Muelok joget. Ngene lah anake iki lho to. Anake piye? Bingung. Ora pas-pas. Mbok tulungi akhirnya mbok tulungi. Tak tulungi terus tak pasno. Berarti kowe kan demek barange wong liya kowe. Ora ya tak udik-udik. Tampil sisane. Apa nek keduduk? Ya ora ya dipasno dhewe kok sok. Lah Lele. nek aku ngepasno apa ya? Kowe iki mbok ya aja kemroh aja angkuh aja sombong. Sing sombong iki kowe. Hebate wong wedok tak omong le. Apa? Kowe iki saiki manggon ning ndi? Lho, matane Matane dhewe kuwi kok iso panggung ngene lho. Panggung ki nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi dienggo wong sak donya jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok Mas. Bumi. Ora nek sing jenenge Pakmi. Rungokno jitok mulai. Krubu. Kowe. Eh? Kowe iki lho kok malah ibu-ibu mbok seneni iki piye? Bumi. Bumi hebate wong wedok ku lho, dienggo wong sak donya. Gudi ya. Gudi jenenge bumi. Enek apane jero? Enek minyak bumi. Carane njupuk. Diburno Sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo ngebur piyambak. Ayo. Ayo ngebur dhewe, tetep butuh bapak-bapak to. Aja sombong kon. Sombong. Surabaya kok. Lambemu kok sok. Aja Sing sombong. Sing becik ngono lho kok. Ya, sok. ya. Awake dhewe nyuwun sewu Pak ni paring Piye? panglipur nggih. Heeh. Nggih enten guyone, nggih enten tembange. Nggih. Nyanyi Mas. Moh. Lho kok moh piye to? Nyanyi. Lho aku mau kowe bingung lho. Yo. Nyanyi yo wis sik. Kolaborasi aku sing nyanyi, awakmu sing MC-ni. Oke. Yo kene di MC-ni sing apik. Iki lho lurahe muring-muring. Ayo ndang. Iya ya. Oh iya. Riwis kowe ya. Oke. Iki tak siarno cara apa? Secara dangdut ben ketok megah meriah. MC Yo, dangdut. MC dangdut nggih, Pak. Yo, nadane ngono sik. Iya ya. Yo, sing gedhi. Yo, Kurang gedhi. yo, Tambahi. tambahi. Lho, Yone iki lho digedhekne kok tambahi. Yo, Yo, kurang serak sithik. yo, Ngeten. Yo. Tambah ngeten. Ngeten. Lah wis metu iki. Kok iso mok tokne iki piye to iki kok. MC kok diatur. Yo, yo,
supaya kandangan malam ini benar-benar bergoyang. Asik. Kandangan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia, cowok. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bojonegoro, Jawa Timur Indonesia, cowok. Mas, Eh? kowe MC kok malah cengengesan dhewe piye to? Lu MC dangdut kudu guyu. Dangdut guyu ya kena ning guyune aja dawa-dawa sithik wae. Oh, kaken to. Kakean sithik wae. Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semuanya. Supaya kandangan benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Piye? Kowe ki MC apa tukang abab wong to? Jere sithik ae. Maksudnya aja sithik ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedeng. Lambe mbok utek-utek. Yo, Ning ndi? malam yang sangat istimewa. Ya dalah. Ada salah satu artis cowok kondangnya Indonesia. Hadir di kawasan kandangan tentunya spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Artis keluaran dari Bojonegoro, Jawa Timur Indonesia. Kena mataku weh. Ben PC ya wis. Kena mataku ki le. Sijine tambahin meneh. Aduh, malah ra roh apa-apa deh. Ben ilang kabeh. Artis yang ditemukan dari Indonesia mencari zakat. Indonesia mencari bakat. Bakat atau zakat? Indonesia golek zakat iki. Gua anggap zakat pinter. Sing ngendang ngonyek ternyata. Kenapa, piye? Batine kowe kok miskin gitu. Indonesia mencari zakat. Ya lambemu kuwi sing kleru kok Indonesia. Artis yang sudah tidak anjing. Asing. Eh? Anjing dilati kowe kuwi. Sudah tidak asing. Yo, ada Solotong. Wah, Siapa jeneng panggung? Aliando. Oh, Aliando kowe naga. Mangkok. Mangkok nggo ngeprot cengelmu kuwi. Dodo untuk Anda. Dung, dung, gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, Kayak tahu ngerti. gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut. Hei, ayo. Kri Sukri. Piye sih? Apa nek kok? Sampeyan apa teman, Mas? Apa? Kendang kok ketek genduten. Duh, Ketek genduten. krungu apa ta to? Kendanganmu ku lho ngenyek aku. Piye aku? Ketek genduten. Astagfirullahaladzim, ora ngono. Lah piye ta? Kuwi pancen kendang. Sik ta baleni ta. Kowe aku gak Krungu ngene ya, kok. ngene ya. Ya. Aku meneng ya. Ya, ya. Kono tok ya. Kena ya ketipu nge. Yo, ada Cak Dodo. Iya, Pra. Angen-angen ya. Mas tak omongi Mas, iki ora kethek, iki kingkong. Anu Mas Jumali, Jumali sapa? ketipu mudal, Mas. Jalukanmu piye? Yo, Sing keras. sing keras. Oh ya. Oke, soalnya aku penyanyi lagu dari Amerika. Heeh. Judulnya Ruh we. Cek to, Mas. Napa to? Nek ketheke gedene sakmene. Lah nggih. Jenengan bayangne napane? Lah ya kuwi wite lho ora mesakne. Wah, yo ngerusak wit, Pak. Ki dalang yo nyelekit omongane. Yo tapi Mas masuk sampean akal nurut sih, kok Pak. dicipok kethek, Pak. Mriki kula Cek cipok. to, Bapak Ibu mang bayangno ketheke gedene sakmene pirang pang wis semplah mesti. Ora apa-apa jenenge kethek meteng. Puas sampean. Sak gede-gedene kethek meteng der enek sak pedho kowe. Ya Tek ya. Matur nuwun tung. Apa ya? Lutung. Kacane berarti. Yuk, Sing keras. sing keras. Oke. Karena saya akan menyanyikan sebuah lagu nuansa rock. Rock. Oke. Yang asli dari Amerika. Amerika. Judulnya Apa? Away Yes. Away, Yes. Oke. Iya. Yo, ada siapa dia kalau bukan Cak Dodo. Keras. Kerama. Duk, tak, duk, duk, tak. Come on. Aku bagian apa iki? Hah? Aku. Kowe bagian nyekel. Nyekel apa? Nyekel strum. Gongko wis. Come on everybody. Kandangan istimewa so. Yo. Kondangan hebat. Yuk. Rock. Yeah. Rock. Way yo. Way yo. Away
luar negeri. Amerika, Mas. Amerika apa? Kuwi jenenge wayahe sok. Lah ya Amerika kolaborasi karo Dedi Kempot. Kapan? Padune ra iso. Lah kowe apa iso? Lah urung nyanyi aku kene urung lahir nyanyi. Tak siarno. Iya no. Oke. Innalillahi. Mau. Piye to aku yo gak ngerti kok Oh, sono innalillahi. Yo maaf. Alah maaf dong. Innalillahi wong mati to. Iya maaf ya Ada Kak. kancane ini innalillahi. Cucup Dede enggak boleh marah. Ayo nanti karo marah diincloki bledek lho. Ayo. Dicoy bledek. Gosong lho. Gak main celotok kok. Gak bledas saya. Baik, Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini, Kucing. Binatang kok wae. Lah kudune Bintang. bintang ki cerah. Lah kowe peteng kaya jeding kok. tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang bekirut ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Maling kok. Lah piye? terkenal di mana-mana Di dunia maupun di akhirat. Piye ta? Akhir-akhir ra usah. Akhiratnya ra usah. Yuk tak panggilin artis yang mempunyai julukan dengan nama Siluman si Kepala Naga. Nyewembur Masih kepala naga. Genten lho Pak niku. Iya, ben penasaran. Ben penasaran sing ado-ado. Kalau ayo ning gone bale desa kandangan enek apa? Enek artis ndase naga. Lho, rame kok. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cako Komet. Sebuah lagu Ngene lho. Lagu pertama ini. Iya. Mantep ta? Aiwa yes. Aiwa yes. Iya. sebuah lagu dari teman saya dari Hollandia, Siapa? Belanda, Oh, Belanda. yang berjudul Sandai. Alright. Good night for all kandangan. Yo opo kowe? Asik. Sedaya. Kuwi ora sande Inggris, kuwi sandemu sandale sapa? Lah timbang aiwa ya. Sande kok sandale sapa? Ayo nyeluk kuwi lho. Ayo niki ditanjake nggih Pak Singgene. Ya. Ingkang sepisan kangge gebrak, Pak. Oke. Kula milih nggih mboten ana apa nggih. Heeh, wis sing ndi? Wis Oke. pilih sing ndi? Bebas. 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 Milih sing ora loro. Lho, iki kabeh sehat kok ora lara piye ta, Mas? Niki mawon nyuwun sewu, Mbak. Niki sing niki Mbak Susi nggih. Susi. Mbak Susi kula aturi jumeneng nggih, monggo. Yuk, monggo. Ada siapa dia presiden cantiknya Jawa Timur? Ada Susi. Hei. Yo yo yo. Selamat malam. Inji, selamat Mbak Susi, malam, nggih. Jak Dada Inji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Susi. Apa kabar baik? Sehat nggih? Alhamdulillah sehat, seger waras. Dugi mriki jam pinten, Mbak Susi? Antawis jam 6 wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih perjalanan nggih? Perjalanan lancar nggih? Lancar. Kira Nyapa to, Mat?
Kowe omong apa ababmu badhek e? Gak krungu. Gak krungu. Enggak besi. Kupingku mbok mut gobloke. Omong iki latah ngono lho. Oh latah ya. Mbak Susi selamat malam. Inji, Cak Malam Komeng. hari ini Nggih. ketika berjumpa denganmu rasanya lain daripada yang Kok lain. begitu? Kenapa? Ya merawe lah toh. Dek ngono. Iki ngono kuwi. Mbak Susi, Inji. sudah sering di sini ya, job di sini ya? Insya Allah sudah. Lama ya job di sini Iya ya? sudah. Dua Berapa kali. kali? Oh, Oh, dua dua kali. kali ini. Ayo, foto. Biasanya naik apa ke sini? Ah, ya sama rombongan. Mat, kowe karo. Apa? Gandul-gandul. Maksudnya awake lho iso apik. Iya awake Wis kuwi tak gandeng awakmu. Ben ketok cocok, ketok chemistry-ne kena iki. Aku kok kene. Iya. Boleh matur nuwun. Nyuwun sewu Pak, kula tak nggih milih ki ambak Pilih kersane. seleramu sing di. Nyuwun sewu, Mbak. Tenan dok, tenan pikir-pikir lho kowe. Iya, iya. Iki Iya. ku aku. Heeh. Aduh, matur tenan kowe. Lah kowe gelem apa ora? Aku toh. Iya. Heeh. Lah yo iso. Ya digladhuki. Betah kowe. Ya sesuai betah. Nyuwun sewu, Mbak. Kula parek anu jumeneng nggih. Nyuwun sewu. Nggih jenengan. Dadi ben pas awakmu siji, aku siji. Nggih ngapunten Pak Didi nggih. Lah, Monggo. Pak. Hah? Pak. Pake urusane debok kae. Urusane Pak Dalang kan debok. Nyuwun sewu. Radi mriki nggih, Mbak. Ngapuntene Kang Kadah. Nggih. Nyuwun sewu paring esmo Mbak Santi napa nggih? Nggih laras. Alhamdulillah. Pidalem saking pundi? Kula saking Mojo, Mas. Oh, mojo. Nggih. Nyuwun sewu le angsal tanglet jenengan pun gadah pasangan apa tasik single? Kula. Nggih. Iya. Nggih, pripun nggih? Pripun? Aku yo isin lho, Mas. Dereng gadah pasangan? Dereng gadah pacar nggih? Dereng. Waduh gendeng. Lho kok gendeng piye to? Lah kowe iki nyapa? Bahagia. Bahagia aku terus wah nek kene kok gelem kok. Lho, carane to ya ditakoki dhisik. Nyuwun sewu Mbak Santi. Nggih, Mas. Astane jenengan sing tengen pundi nggih? Niki. Oke. Ame mau pijetno mesti. Pijetno piye to? Lah kaya ngene iki ya dirayu. Oh. Dik Susi Santi. Kowe cek mikir kene we. Kowe cek gong iso move on-e we. Kowe rung iso move on-e we. Aku dengi move on malah enek pesawat keserempet. Maaf Mbak Santi, kadang Enggak memang apa-apa, es sama-sama esnya ndak masalah kan? Enggak apa-apa. Yang penting kan aku orangnya setia. Anu Dik Santi, Dalam. kamu tahu nggak? Ayam bener. Kayak Randy Doso. Ini bener iki asli. Ayam bener. Maktun anakmu Maktun. Matum sapa iki anake Narto. Dik Santi, Dalam Kang. kamu tahu nggak kalau kamu aku ibaratkan itu kamu adalah seperti yang ada di langit. Kamu Apa aku itu, ibaratkan Mas? sebuah bintang, Bintang. aku sebuah bulan. Wah, sambar bledek bongkol. Yo, Nang dhuwur ah. Oh, iya. Oh, Kayak pas tonggo udane deres sirik. yo. Duane deres. sirik. Udane Dik deres Santi. bledek. Dalam Kang Mas. Ibaratnya kamu adalah sebuah bunga. Bunga. Aku adalah sebagai kumbangnya. Kamu mekar, aku ngentup. Urung sampai mekar tak babati. Tek Tukokne rondap yo. Ya, rondap. Sing wedok ya tunggal. wayahe bersih desa. Kabeh ya diresiki to ben Diresiki. bersih. Ndak usah didengarkan. Memang itu keluarga melarat seperti itu, Dik Santi. Melarat. Yes. Iri Dik Santi. Melarat atau bangga. Agak Yang penting kompak. Agak kesini ya, Dik ya. Iya. Dik Santi. Lanang wedok padha. Padha ae. Ibarat kita jalan-jalan di mall, kamu sebagai sepatu, aku sebagai kaos kaki. Ambune le. Sasi ra diumbah. Lah iya. Awake Jorok. dhewe sak jalan-jalan dhewe ya Mas Iya, yo. awake dhewe. Yo cah Toh. kene. Urung aku tak giring dhisik. Giring pitik ya tau tak Pitik, giring urung kenek wis dipek kancane. Ya. Wis enek truk liwat, kena truk penyet titik. Tas dong mangan. Aja kulino mbok giring, tembak Suwen. langsung ora gelem tinggal. Nah, Aku lho golek. tak giring alon-alon ya to. Ya, Lah kok dipek kancane? berarti kancamu garangan kuwi. Wong iki duwe trik dhewe-dhewe Kang, ora kaya kowe. Dik Santi, Iya. Kang beribu-ribu bulan di langit hanya satu yang bercahaya.
Beribu-ribu bintang di langit, hanya kamu yang aku cinta. Dek tenang Santi, toh, Mas. kamu kalau aku ibaratkan kamu adalah sebuah mobil, kamu seperti mobil ambulan. Lu ke ambulan. Aku sebagai supir kita kan bersama. Tidak Dan di akan situ adalah terpisahkan. mayit-mayit dua itu kita angkut ya sayang ya. Iya sayang. Ya. Kowe dadi apa? Aku jadi supir, Kowe ambulan. Ambulan. Ngangkut mayit kue loro ki. aku mayit. Ya, Kok tak wedeni nabrak wit. Mati sisan. Deni we yo. aku dek bongko terus. Kok ora urip ngono lho jane. Ora usah mbok Ora ibarat. iso semulur, Wong wedok we. zaman saiki ki ora perlu rayuan kaya ngono kuwi. Lah piye? Langsung Piye kan, candak Mas? tangane crek. Heeh. Ya ta? Heeh. Musik. Ngono. Yo, ngono Piye lho. piye musik piye? Delan-delan gila Sing. gila gila. Madhep rene. Jajale piye yo Mas? Madhep aku. Sayang. Terima kasih, Dik. Biasa yo Mas. Ngono tok. Iso ora? Emang lo mampus? Emang lo bisa? Keluarga sirik. Napa? Ngapa kowe tok ngide-ngide aku? Ki mbak bojomu rupane kok Ya. dawet. Ketimbang rupamu koyo cendol dawet. Kowe nyanyi apa iso? Paling yo I was yes. Aminor, Mas. Ayo wayahe show. Jajal, iso apa ora koyo kowe? Iso, Pak. Ojo Iso. kalah yo Mas. Aminor, Jreng. Oh iki to. Hanya sana. Kuwi adan. Aku seneng nek kowe emosi ya. Ngapa? Aminar ki lho urung. Sik tau. Aminor sakira Mas, Aminor. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Ngrusui ae to kancamu ki. Yo. Bojomu yo cencang yo. Mangani Kok tanduran. rayuan yo. kaya ngono. Mangani tanduran nih. Yo gak lah. Iki penari latar kok bener. ngapa awak dhewe biyen kepethuk Kalah weton. yen Wis ora disetujui. akhire ati Ora iki sida dadi. sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk Gathuk asale saka tela moto ngantuk iki tambane apa alah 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 betok Asale saka telo. Yen ora petuk atine dadi gelo. hei Oh, keluarga murtad. kowe laknat kowe wong ngelokne wong kok murtad urusane apa jare wong tuamu wetone ora gathuk gathuk Asale saka telo. Ayo Dik, penak Dik, ayo Dik, Dik lah. Ben padha kucluke ya. Iki tukang ngendang iki provokator kita iki. Iki lek ketipu nguramune kene ra nyanyi lho, Mas. Jumali iki gregete wong ya suwe-suwe. Ojo kalah Thomas. Ya wis. Jare wong tuamu wetone ora gathuk, gathuk asale saka te. Kok ora mau gambeli beras. Jare murale mbok jarene ra oleh Ketoke sampean intimidasi karo aku gitu. Sentimen. aja milih lagu kalah weton kuwi kan wis gak oleh Ya terus piye? sing mesra Deni Caknan kan yo akeh to misalnya sampean muni sayang Wis roh bayi mbok waraya. bayi adoke gak ngentekno apa-apa Bayi tabung kok. sayang lagumu ki lho Sayang. ora
Deni Caknan iki. Sayang. Lah, ngono lho. Sawangen. Biar Deni Caknan asli. Yo, Tidak Deni Caknan KW yo. goblok ngeyel. Sayang. Sa Hei, rungono ki sik, sapira Mas? Ngono. Sayang. Sayang Sayang. sawangan rembulan kae Sumunar. sumunar Nyawang. nyawang aku roh kowe Senadyan senadyan wong tuwa wong tua rong mar. rong maringke Sing kene, jawab. Sapi. Sapi to Mas. Sapi Saya ngerokol kowe. Sapi-sapi Lho Pak Didi aku dudu sapi, Pak. Kowe sing ora menjiwai. Nek aku muni sapi kowe terus. Oh no, mosok kalah karo wayangane Pak Didi. Iki mau lakone apa gak ngerti? Lakone apa? Taman Safari. Kok iso taman safari ki to? Lah saenenge kewan metu kabeh. Ayo nyanyi, Pak. Ayo nyanyi. Oke. Sabar ya Dik Santi. Oh. Dadi dagelan penak. Iya. Mak-mak ngene iki ndane perasaane dalang ya. Kowe Aku ki sing bayare ra tau ndemek ngono kuwi. Lah icol apa piye? Samene mbane sing paling rugi sapa? Sapa? Pak Kades. Nyapa to, Pak? Iso nanggap reso demek. Pak Indra to? Heeh. Alah gak mungkin wani. Lah nyapa rek gak wani? Lagi wedi karo bulurah. Lambemu. Ayo ditanjake setunggal tembang. Heeh, senengane masyarakat kene. Oke, apa, Met? Ayo yes. Oh, ayo wis sing nggonku mau wis liyane kok, So. Duh, dewa-dewa gedhe tawa Iso gedhe dawa. Nek sapa? gadahane maratuwa. Kowe ki aja ngawur. Ngawur ngaji. Maratuwamu cilik. Ya, tak plunuti, Tak odoti. Suwi-suwi mundak gedhe. Iki ya nyambung. Iki ya nyambung. Keluarga jorok tenan kuwi. Nganti kaya gulu kendi. Dik Santi, Ya, Pak. kita adalah keluarga yang solehah dan soleh. Tidak boleh nyanyi-nyanyi seperti itu. Tidak boleh jorok ya, Mas. Ayo nyanyi yuk. Yeleh. Nyanyi lagu anyang-anyangan. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Anyang-anyangan. Ya. Kayak paringi ral ngarep ya, Dik. Sak ramban kowe sak ramban kene. Oke. Yo, iya Mas. Ini dia pasangan saya sehidup semati paling prat. Urek aku. Sebuah lagu bersama Cahyo Luswantoro Cahyo Luswantoro. Nggih, macange Mbak Limbu. Piye? Suka parisuka tasik kalajengken melih. Heeh. Niki sampun kalih pesinden. Heeh. Ditanjake melih. Sinten menika? Nuli. Oh, Mbak Nulik. Nggih. Ugi niki kathah pamundutan nggih wau. Iya, Napa mawon Pak menika? Menika sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun tembang Gelang Alit Nggih. ke Taman Asmara. Oh, nggih. Mugi warga kandangan tansah kanugrahan kararjan. Oh nggih Amin. saking Sarwa Parfum nggih. Sarwa Fahum. Sarwa Parfum. Ngobes. Ayo nggih. Tulisane ngono kok. Nggih menika wonten napa melih? Wis kuwi tok sementara kuwi tok. Niku mawon. Wonten bebunge nggih. Iki. Ah. Nggih. Pun mboten usah. Coba nulik baju meneng ya. Yuk, Sapa monggo tuh? wonten diajeng ayo. Nulik, yo. Hei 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 Apa kabar saya? Baik, Budi. Lho kok budhe piye ta? Anu, Ijek enom Kuwi lho, Mbak. Dek iki piye saiki lali ngono. Nggih, Aku ngapun. ki apamu jane? Lah. Aku mung sampean dipegang-pegang karo Susi nang atiku jane sakit. Anu, lah ya sabar Mas, iki kan iki nang masyarakat umum. Tapi yo ora iso kaya ngono. Ning- Status saya dhewe apa genahe ngono lho. Ndek iki piye lah mu ngomong karo aku. Ah, Wis kok, Dik? saiki mang kowe karo Susi tepegang karo tangan. Kowe Mang wis tenan, ngomong nang Dik. mburi to karo aku mang. Engko Lah karo kan- aku, engko karo aku to yang duwete ning ngarep. Iya. Kok saiki ganti wong sampean kok. Eh. Lho sampean ngomong kok jelas no Mas. Ngono kuwi. Maksud kuwi awake dhewe ning gone tempat umum ya ta.
milik umum dadi sapa wae awake dhewe kan status lagi gendaan to dadi Oh bener kowe ndek iki bar nyolong kathoke Mbak Nulik ta. sumpah ora Allah. BH gak tapuk Iso PH ki. Mbok yo sing apik sing Lah, genah yo, sing dikenane. ora sayang aku ki tetep Aja padamu ngono kuwi gak oleh Mbak Susi ngono kuwi. Kuwi aku mang nek budhe lho ngomongnya, kok berarti karo aku saya karo Susi. Kok iso ora oleh ngono kuwi aku. salim Ora. Engko Ora nak- Mbak Nulik tenan aku sebagai sahabat dan temannya Komet. Genahe Aku yo piye? merasa sedih. ora masalah to nek kowe Tenan. bopek ora masalah Sing apik ngepek yo sapa? ora sayang ora Kok aku mbok weh-weh. iya gak deknane tak lapi kene Heeh. kene tuwelone meletek Mosok iki jane rai apa Ora. sawah kok telothok. Tapi Wedake tenan kandung. Dik anu Mbak Nulik sampeane kudune pas padha karo Komet. Soale mau berangkate sampean dirasani. Aku. Sinden Nulik kuwi neo. Melok Ngono sampean muni kaya ngono. oh Kok iya iso? ora sumpah aku gak tau ngerasain gula lambene Sinden Nulik ki walah lek kadung ngomong renek mendeke sikile dawa sisih ngono. biyen saiki operasi dasa ngono kok Kuwi nek Tak tuwapuk. mboten sayang kuwi lek kadung ngomong renek mendeke idune muncrat kabeh. Kompet ki lho, Mbak. Ngomong ngono kuwi wong irungmu dhewe ya ora bener kok iso ngelokne aku. Antene irungku rada rong dina ki ra bener aku dhewe krasa matur nuwun Dek Tapi tenan nyuwun sewu Bapak Ibu, ini ki lek upama dadian tenan. Kowe iki jane kaya anake to piye lek jane kok iso. Upama dadian tenan, wah apik kowe. Alah. Tak jamin 2 dina lumpuh kowe. Kok iso lumpuh? Ha sing wedok kaya wah. Ki upama singa musuhe curut. lho kok aduh ngono Lah wong kowe ketok lemah ning ngarepe Mbak Nulik kok. padahal gak kene singo kene haina Lah nek kowe wani karo Mbak Nulik tunjukkan keberanianmu. Apa Wong Nulik sing lanang kok. kawetin? Wong lanang mah anggap sepele to piye? Ngono no kowe. wong lanang Wani. Eh? Sampean wani karo aku, Mas. Ngomong nek wani. sapa sing ngomong aku kan mau muni wong lanang ngono tok piye to dapet ama Blok e lho. ngene keadaane Ngene, kono lho. Nulik, Nulik. larang bramang timbangane lombok, Lik. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Iki ne munggah amben, Lik. Oh, kematine ora kaya biyen we. Ora sira ora sotil, Ora Lik. kudu melok, ora kudu kandel. Iki lho rupamu kaya bokongku. Kok bokong endi kok kene iki piye? Ngono. Ngene iki apa duwe to kowe iki? kena aku duwe kene gak Nanya tak goleki ra temu ngono kok. kene goleki kunci pas ya kok iso Lah kae mbok dilene ning ndi? ya mangga nang kono to Gak pindah. ora ya pojokan kaya belek Jajal dicek to, Mbak, ning ndi? Umume salak pondo ya sakmono kae tak goleki kok cuwilik to. Kayak kelengkeng. jangan bilang seperti itu sudah privasi namanya saya nggak like Gak suka. nggak suka Lah enggak suka ya karepmu nyatane ya ora enak. umbar-umbarke kok wong wedok Maju. dikira aku gak wani ya Kira aku wedi kok. kira aku wedi Ndak ya ndang. Sing tak wedeni apamu? sing tak wedeni apamu Apa Rik? Lik? coba ngene nih Aduh. aku dikira apa rawani sama apa rupamu? enek tas cilik-cilik awake dhewe sebagai percontohan kok mbok ngene-ngene no Najan kowe wani-wani Lik. matur senajan tuh aku ketok wedi pertama tapi dodok Apa? tidak bisa aku biarkan dodok Ora enek. Apa, ya? Nek awakmu gak air. gak ngene we Aku ora ngene kok. ngene no Adune kowe sing games ae kok so. bintang tok Ayo tegake kono piye diapano Mboten kuwi? ngeten lho napa menghibur kandangan nggih Aja selingkuh ya. mboten Tenan ya. Ora. Sesuk nek karo Mas Didik neh, Iya. kan kita ketemu terus. Mas Didik kan los iki. Kayak bintang tamune mek awakmu tok. Ayo wakil Ora ya. toh? Wis ora kok ora tetep Nek- budal. Nek munggah panggung gak oleh karo Susi, gak oleh Iya, ya. iya. Pokoke karo aku ya. iya nek awakmu sehat terus ya ya maksudnya teko Pengen ke pasanganmu loro pengen. gak maksudnya kan kadang masuk angin apa gak sayang yo aku tetep karo awakmu ya ampun. Komet. Hmm? Tenang ae. Ya betul Pak. Sing ning omah tak urusane. Oh, aja. Tak urusane tenang ae. Ini sayang. Saiki menghibur. Lagune napa Mas Didik? Iki mangono pamdutan ke Taman Asmara karo Gelang Alit. Ki wedok apa lanang to? Wedok apa lanang? Alah nek wis jam Aku- 12 Niku mawon apa oleh ganti mboten? Manut awakmu. nggih. Niki mau permintaane anu Antarjo. Heeh. Apa? Sing ndek ingi. Sing Heeh. diingi. Heeh. Heeh. Apa? Sing Duh,
Antareja gitu. Nyapa to kok nyawang aku Sing kaya temane gitu? percintaan dingi to. Ayo jelas. Oh, Mumpung sing aku koyo ki ide ketemu bangun iki. karo Komet. Oh, Cintaku. Lama loh kita gak ketemu. Aku Lagune iki percintaan Ah, antara temane aku dan percintaan. kamu. bukan Antara ora kamu nek dan- popo ya. Wis muga-muga selamat. Aku kok gak yakin. Musto. Lagu ini spesial untuk kamu cinta. Yo, wis mulai luluh hatine. Yo. Wis mulai alus. Yo. Serang omet. Cahya Nusantara. I love you. Kayak to. Gemes aku. Aku ya gemes. Ayo maju. Maju sih. Maju. Ayo cinta. Sampai ditetir apa kok? Aku ora ape gujo. Luar biasa. Wonge serem lagune nyiblorong. Ki Roro Kidul. Ayo kan. Piye cintaku kesan dan pesan. Jan mesra kok mesra. Ya ngono ki madhep syuting to, Mas. Bapak Ibu. Bapak, Ibu, Setelah saya Setelah saya nyanyi bersama Nuli, pegel-pegel saya hilang. Makasih Mas Nur. kuwi Mas Ya Nur udah, tukang tombo. terima kasih ya cinta itu ungkapan kasihku padamu. Iya. Ya wes. Bayu, sama gedandul. Mulane aku ki jek penasaran. Apa? Antara lanang karo wedok. Iki ndelok-ndelok jame. Jame piye? Pokoknya yang rego ngenek jam 12 mang wedok. Oh nek wis kliwate jam Luweh jam 12 bengi. dadi Yo. lanang. Tapi luar biasa sindene jenengan iku istimewa sedaya, Wow. Pak. Pilihan. Ya. Ya ora Met? Pilihan Delok to, sampean sawangan siji boko siji. siji-siji. Iki sing kok kene, Heeh. ketok sumunare. Heeh. Iki upama mbok ibarat apa? Buah, Buah apa sing kene iki? apel. Apa? Apel. Apel tok ora sampe apel. Apel karo apel beda. Oh beda. Nek apel lokal, Nek apel lho. apel impor. Oh, berarti niki mbake buah Apel impor. impor sing bungkusan ngene kae sik bungkus maneh. Tegese apel ki piye? Apel kuwi rasane ya enak, kulite abang-abang piye kira-kira. Oh, Buah larang. lek dikonceki Wah, lah ya sir. rupane piye? Putih. Lek dicokot, Dicokot kelenyem legi. wah. Lah nek sebelah niki, Sebelah pir. weh, pir. Pir. Pir ki apa tegese? Buahe bersih, Heeh. dibungkus putih-putih nerancang-rancang kae. Lek dikonceki, Seweger do, rasane ces. seger ning badan. Iya. Sebelahe Mbak Santi. Sebelahe pareke pisang Ambon. Weh, tegese Dawa. Dikoceki Iya, piye? pelan-pelan. seret Kulite dawa, dipangan kelenyem rasane legi. ning gorokan piye? Ya halus. Sebelahe enten Mbak Susi. Mbak Susi umpama buah no sing larang kuwi leci. Buah apa? Leci. Leci iki tegese apa? Ketoke njabane no kasar. Kasar. Tapi nek dikocek rasane legi putih serit. Teko tenggorokan piye, Mbak? Walah rasane ya klenyet ngono. Sebelah Mbak Susi. Iki umpama buah no kates. Kok iso kates? Kendang gak kowe nang Wong ngiteraken mawon. ngentahi senengane. Kene ngomong kates karo Maksudnya kates ki piye to, Mas? kates impor. Kates impor dari Amerika. Yo, weh, lek dioceki piye? Sawangane atos ning gembuk. Pas dicokot piye? Nyes. Teko tenggorokan Langsung bablas. gak mendek. Gak. Wah, perkara saking enake. Yo kuwi kan melancarkan peredaran pencernaan. Yo apik. Sebelahe menika wonten Mbak Nulik. Ibaratnya buah apa, Met? Buah murbei. Kok iso murbei? Sak dalan-dalan nenek to tuh. Sapa sing gelem ya mek. Rupane piye? Buahe warnane piye? Abang kaya stroberi tapi cilik. Cilik, bareng dicokot cetus. Alah kecut. Wonten Mbak Nulis sebelah nggih menika wonten salajengipun. Gambiem. Mbak Boding diem. Kaya buah apa, Met? Piye to, Zen? Lah apa? Mosok enek buah model ngene iki. Ya aja nyepele lho. Kabeh wis diibarati, Pak nggih. Oh, ibarat kali gak kono ya dicandra no. Nyon sewu sing
tasik nom-nom ngene iki ya ora apa-apa dienggo buah-buahan. Nah, Menika sampun sepuh. ya ora apa-apa ben ketok adil ngono ya Ya ben adil ben padha. Yen dicandra buah apa? Rambutan. Tegese rambutan Njaba diwut-diwut. bareng dionceki. Coklat. Kok iso coklat iki? Enak bosok kae. Lambemu. Upama. Wah, ngene lho Pak, apa Aku enak? wis ngomong to aja diibaratno buah. Kok iso rambutan bosok iki enak to piye kok? Lah wong milih buah kaya ndelok-ndelok matok ape kulaan sing bosok. Oke. Monggo ingkang gadah buah. Coba. Saiki digawe dhuwur iki ya. Iki dhuwur coba. Oke, iki. dhuwur, Oke. Duwo. Heeh, iki jenenge Indah karo Rere. Intan Rere. Indah. Indah. Sapa? Kupinge Indah, bos. Indah. Wah, kuwi pirang-pirang dina rada budheg to. Indah kok iso intan. Monggo, Mbak Intan. Indah. Mbak Indah. Rere. Yo, Yo, sepote to. Ayo, Kuswanto. Woi, woi. Oi. Oi. Coba persiapan aba-aba saya ambil alih. Ngali. Bali kok ngali piye to iki? Lah, Bali. kantane. Komet dan juga Indah. Siap, Kruk. Siap kira PBB pra. Lagi mau kira Agustusan. Sayang agak mundur sedikit sayang. Iya sayang. Nanti kecipratan darah. Ciprat apa? Geteh. Siap, Kruk. Komet, mata ke depan, jangan mendilok. Hadap kanan, hadap kiri. Kruk. Mohon izin, Pak. Ada apa? Rainya mana? Agak ke atas. Kok teng dhuwur? Kowe ngerti apa, Mat? Kowe ngeruh apa? Wis pas ki. Enak apa, Mat? Enek sumber. Sumber apa? Sumber. Cara buah-buah apa? Iki mau gak krungu ya, we. Piye? Iki wong per. Apel. Iya, kowe ya apal ngono. Kowe iki mbok ya sing apa kuwi ngerteni sing wedok to. Lah mbok ngeprang. Kowe jenenge ra sopan. Wong sing wedok ngadeg kok kowe lungguh. Lho, Iki wis pal. wis pal to. Pun. Mas, Dalam sayang. kemasanku sampean mbiyen gak ngene iki lho saking kok balik-balik kok malih sakmene. Aku dhewe ya bingung. Tugelane ning ndi to, Mas? Wong kae diopeni saya tuwek. Modot aku gak. Saya puret. Ya Kowe Allah. ngerti? Piye? Kowe iya. Saya cilik tak tapuk. Oh iya. Wong pancen kowe mbok golekno ngene wis sengaja to. Sengaja Ben aku piye? ketok sepele ngono to. Ya wis. Kene mbok pek kowe, terus kene mbok tokne aku ben ketok Dek gak ngene. gelem Mas karo aku awakmu kono aku mau. Ya ora apa-apa, Dik. Engko nek Awakmu gelem Kene to, wis. Mas. Kowe tak bantu dina. Ora iso, wis karo ki aku nek anak iso dhuwur. Aku anu pe. Aku karo kono anakku sak mini-mini. Ora apa-apa kok nek ngedusin ayo kayak empro terus. Ayo adus. Kok adus. ngedusi lah nek dolan nang guritan dientekno garangan ya. Ya anake pitik to piye? Mas Komet yo ngenyek wong anak-anakmu sak mene-mene. Aku lurung tau mbok jajal. Heh? Kan anake sak mene-mene. Lho, saiki nggen kowe. Sampean ki yo tawa ae. Allah iki Lah Kang Mas Jare urung marep kono. jajal. Aku nih wis kono-kono lho. Aku ki pengen bantu dulurku sih. berarti kowe karo kene. Ya. Engko urang-urung kowe ya njaluk aku. Lah nyapa? Njaluk masalah diurutno mbek medis mah. Jelas kowe ra duwe keturunan kowe. Lambemu. Ora tok. Ya carane disembung. Disembung. Disambung. Enak sing anyori mlebu lho, maerot ngono jere. Ndang. Piye iki? Ayo kono yang digadu. Ya kowe sik no. Piye, Mas? Aku gak piye-piye. Gak kerasa piye-piye, Mas? Urung. Aku nek karo ngene-ngene iki aku entek loro lho iki mau. Sore iki mau. Wareg. Mulai saka Mbak Susi terus Mbak sopo mau lali aku. Lho sampean Gak kira nuli. bojoku lho, Mas. Lah, Kok iya. koyo ngono lho, Mas. Sampean lali ya
karo aku. Lah iya aku ndek bojo kok ya glethrak-glethek to. Kok wis telung glondor. Susi ki sapa? Alah Susi cah kono kok. Lah Nuli ki sapa, Mas? Asline bojomu ki aku lho, Mas. Nuli bakul degan ngene pantai kidul lho. Lah kok mau rapi? Ora dirabi ndek iki terobsesi ndek pacar aku ndek bojo aku. Duwe anak. Duwe Ora, anak. duwe separo ndase welek. Lah karo Susi duwe anak apa ora? Nek karo Susi gum. Karo Ojo sampean. sampe yo, Mas. Ojo sampe. Karo aku Dan gado iya. yo, Mas. Enak. Sampeyan nek golek wong bagus akeh, wong sugih akeh. Heeh. Ning golek wong setia kaya aku tanggung jawab iki angel. Dik. Kalau Mas Sama bojone setia. setia lho, Mas ra koyo Setia ki ora usah kondo-kondo. Justru nek wong ngomong setia kondo dhewe berarti bendina selingkuh. Lah ujune sampean lho. Contoh, biyen nek wong seneng ini ya ta. Ya. Aku wis mari saiki tenan. Ah. Dadal kok di. Tibake. Mas penghormatan. Oke, pisan ki ndak ya? Ya ngono. Lho, lek wong ngono kuwi terahe ngono Mas, biyen ngene, tapi suwe-suwe iso ngene. Tobat. Ora, Ya to? biyen sak gelas saiki sak galon. Oh ya nemen. Dik, Dalam. nek awake dhewe aja gelem kalah karo keluarga sijine kae. Awakmu dhewe lan ndasmu. Lho kok Piye? ndase piye to kok iso? Saiki Piye? tunjukno kelebihanmu. Aku Ngono. pengen ngerti jogetanmu kaya apa, Nduk. Joget. Yo egolanmu kaya apa? Ngegoli sampean. Iya no. Oh. Mas, ketibunge paringi, Mas. Oke. Tak du, tak du. Yang tak ngendi du. goyang-goyang. Contohno Mas. Ngene, Dik. Contohno piye? Hek, Krungu suarane blendeng tumbokmu, tumbokmu. Nontone joget-joget goyang-goyang tung-tung gentak jreng. Iu. Lho, kok elek ngono to. lho. Urung ki nek sing main iki apik. Jajal kowe sing nyanyi aku sing joget. Contone ngene, Dik. Yo. Iya. Krungu suarane kendang tumbokmu, tumbokmu. Biasa. Penontone joget-joget goyang-goyang tung-tung gentak jreng. Ihu. Kowe nek patah-patahin. Patah-patah no. Kepangan kowe nak trimo kowe. Loh, ketok iki cilik ning egolane, Dik. Yuk, pesona cinta, aduhai, tunjukkan pesonamu. ngarep. Oke. Ready. Mundil. Musik. Musik. Yo, hek. Elah. Krungu suarane kendang. Mbokmu, mbokmu. Penontone joget-joget goyang-goyang tuntu gentak. Dreng. Iu, masuk. Sampean kok nyawang kono ae. Iso nggonmu, nggonmu kaya pring kok. Mas aku gini-gini iso, Mas. Aku luru ora beneran kabeh. Aku luwih powe nak Mas nguwene. Iya. Piye cah iki Mbah genteni Mbah? Kok genteni Mbah piye to kowe iki? Lah iki ora iso sing halus piye. Aku iso Mas, Iya. aku iso. Sampeyan iso kaya ngene kae? Iso. Jajal. Jajal ya Mas. Krungu suarane kendang. Penontone joget-joget goyang-goyang tuntung gentak jas. Iu. Goblok. Lah sampean malah rene kok, Kancane. Mas. Wis ambil posisi. Piye to? Sepurane, Dik. Sampean pengen karo tergoda ngono jarene Kowe setia. setia aku mau ngicipi sithik. Ya ta, terbukti to. Iya to. Lah iki mek kowe dek kowe sing ning kene. Lah nyapa kowe modele nyawang terus bubukan ning kono ki Lah piye? iki to? pasanganku nyapa? Yo. Kowe nyapa? Ya kudune aku yo iya no. Jarene Iya. ngomong karo aku. Ayo, Hah? rene pisan. Iki kaya yo. Iya. Kowe mah aku cilik ya. Hah? Tak pegat. Los. Los. Bocah ndek kek sampean seni dalem Madep sayang. rena. Aku jajal sing gedhi, Mas. Oh iya. ta. Heeh. Upin-ipin mengah. Iya kaya ben. Betul. Pantes, Mas. Tak tapuk. Seneng meneng guyu. Iki Ipin iki Sarpin. Mas lah dhewe kaya angka 10 ya, Mas. Ayo ngene. Ayo. Ayo. Krungu. Krungu suarane kendang tumbokmu, tumbokmu. Penontone joget-joget goyang-goyang tuntung gentak dreng. Iu. Sing lanang lho Dek. Ngene. Modele oh. Ayo, Mas, tunjukkan pesona. Ayo kowe nyanyi. Kowe apa iso? Lha iki lho ketoke sepele tapi le gedekan le. Alah kuwi bar. Lemes. Kudu lemes, Mas. Dik aja mbok teblek kene. Ya Allah. Ngarep no. Ya Allah. Ngarep yang ngelu. Ayo. Krungu suarane kan.
Oh iya. Apa enek sing lanang pe ditekek dibatek kok guru iki piye to iki? Mesrane. Mesra piye pe mbok dipateni to piye kok iso? Tak kira lek arep ninggal aku. Siluman ketonggeng demak-demak kowe iki. Laki-laki sama saja. Baleni iso. Akrungu suarane kendang mbokmu mbokmu kancaku goyang-goyang kaya glugu. Glugu. Ora nek matane blas. Dari isi. Iki lho. Bisa kaya iki mau. Ayo, Bisa, Dik, ayo, buktikan Mas. Oke, Mas. kelebihanmu, Dik. Krungu suarane kendang tumbokmu tumbokmu Osro. penontonne joget-joget goyang-goyang tuntung gentak das. Ki piye to? Weh, ora iso. Pak Didi, ayo. Pak Didi dalang mbok kon joget iki piye to iki? Ora. Dalang ki disepuhke ora oleh Soalnya joget-jogetan. ora apa-apa ngono kok nesu. Ayo langsung nyanyi yuk. Ana pamundutan iki. Napa, Pak? Saka Mak Fatonah bakul kembang. Oh, Mak Ah, Fatonah. iki penggemar setia Cahyono Sumantara ngersake ninggal katresnan. Heeh. Mak Fatona. Iya. Walah kok cepet mau masak kok saiki wis bakul kembang. Kuwi maktun. Ning digarap versi jaranan. Oh, jaranan ya. nggih, yo. Ya. Coba